Karak lo super kari.
kebiar cahyane rembulan para rawuh nggih wayune iya nyinari kebiare reok setia kawan Bapak Jai kali bebe nuwun dumateng para sutresna budaya Jawa masyarakat dusun Karanglo Sumberkari Kunir sakeluarga dumateng ingkang minulya para bapak-bapak ibu-ibu lan adik-adik masyarakat dusun Sumbersari Karanglo umumipun sugeng siang sugeng kepanggihan malih kalian pagelaran seni tradisi Jawa Wetan gebyar reok setia kawan saking dusun Kali Pepe Bapak Jai siang menika nyambut gawe bebarengan Rahayu Audio Sound System Mas Hafid saking dusun Jakarta Tempe Lumajang oke sesarangan kolaborasi artis produksi multimedia video syuting Mas Eko oke saking Dawan Lor Sukodono Lumajang siang menika dipun undang ingkang minulya utawi dipun tanggap Bapak Wayudi Roy Ibu Roy Wayudi dusun Sumberkari Karanglo sekeluarga khusus agawe margia utawi menghibur kehadiranipun para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh pambukaning pagelaran panjenengan kula Tri Amirsani geleger-geleger gebyare reok setia kawan sugeng siang para rawuh sugeng Amirsani nggih sumangga dumateng Bapak Wayudi Roy Ibu Roy Wayudi nggih putra waya panjenengan ingkang sing dikitan nggih adik Muhammad Roy ditumpaken reok setia kawan Bapak Jai saka Kali Pipi diiring-iring saka jaba kalian kula sukani pambukani gending Mbak Weni dikei gending dulur-dulur Karanglo kangen suarane nang reoke Bapak Jai saka Kali Pipi nggih sugeng siang para rawuh sugeng Amirsani ayo jo ditarik alon-alon yo sayang
goyang reok bisa nyawang riko angsone man ya ne Sasarangan reok sedia kawan kali ini Bapak Jai. oh yeah. Mengerikan sayang bisa keturunan moga-moga bisa sesakingan kangen sing bisa hilang sampai ngelayang-layang terus monggo ditumpak alon-alon putra waya Bapak Wayudi Roy Ibu Roy Wayudi nggih sesarengan derek-derekipun utawi ponak-ponakanipun nggih sesarengan Rahayu Audio Sound System nggih Mas Hafiz saking Jakarta Tempe Lumajang nggih ugi disyuting artis Mas Eko Kendawan Lor Sukodono. Kula sukani gede ke kru artis sesarengan Hafiz Rahayu Audio Sound System
disukani gending mama. Umpama aku rawati dosa lara ya tak bales lara umpama mama
monggo ditumpakno nggih keluarga besar Bapak Wayudi Roy, Ibu Roy Wayudi, Dusun Sumberkari Karanglo sekeluarga nggih. Saderengipun gending kita lanjut nggih monggo. Lah ngoten lho Mas Awis nggih. Nggih. Semoga penghormatan kula kepingin semerep ingkang Dharma Gati utawi sing duwe gawe nggih. Utawi sinanggap reoke Bapak Jai saka kali BBG monggo Bapak Wayudi Roy kali Ibu Roy Wayudi panjenengan kula trimios tempat gelaran nyawer tawi nyumping pamatunami sesarengan artis biduan keluarga besar reok setia kawan Bapak Jai saka kali BB semoga nggih disyuting kalian artis Mas Eko Kendawan Lor Sukotono Lumajang nggih. Ugi sesarengan rahayu audio sound system Mas Hafiz saking Jakarta Tempe
Lumajang Mama Jedala Bapak Wayudi Roy sekeluarga disukani gending Kendang Kebul Banyuwangi Mama alon-alon kur kelakon nggih disukani Jolo Sutro dados Oke, semoga dumateng Bapak Wahyudi Roy, sesarengan Ibu Roy Wahyudi. Kalau tadi bias tempat gelaran ke, nyuping utawi nyawer, bapak tunami sesarengan artis bidua ke, menawi para bapak-bapak lan ibu-ibu, para sinoman, dari Ibu Bapak Wahyudi. Kalau tadi bias tempat gelaran, nyuping utawi nyawer, bapak tunami sesarengan artis bidua. Selani gedeng alon-alon mama tarik mama hei monggo katuran nggih Bapak Wahyudi lewatan niki ayah kandung nggih monggo niki ayah kandung saking Bapak Wahyudi Roy niki
Tembang nuwun nggih keluarga besar Bapak Wayudi Roy, Ibu Wayudi Roy kalian ayah kandung nggih para bapak lan ibu panjenengan sampun miyos teng pagelaran nyawer utawi nyumbing Mama Tunamis serangan artis biduan nggih. Mama. Bapak Wayudi Roy kersake gending selendang biru tetok.
kula nuwun keluarga besar Bapak Wayudi Roy, Ibu Roy Wayudi nggih. Panjenengan sampun miyos teng pagelaran nyawer artis biduan Reok Setiakawan Bapak Jai saka Kalbi. Ayo Jo, terus ditumpakno kalian kula sekani gending sak lajengipun ngalinang Mbak Cesia dikei gending golek tambane borok sumangga nggih.
tenang nggih. Semoga terus nggih ditumpakno lho. Miki aja didepno ngeten. Nggih, ngefek-fek-fek. Lah. Nggih saken Mas Hafiz bingung mangke nggih. Terus monggo ditumpakno nggih. Sakniki kula sukani gending sing rada hot, duet Mas Joko sareng Mama Siti Nur Jubaida. Nggih. Dulure Mas Yun nggih tak kei gending toman-toman gending Madura. Sumangga. Yo. Mas Joko. Iya le. Manjeng ta, Kak? Ya kula manjeng le. Iya, Kak. Yo.
semoga terus ditumpakno nggih keluarga besar Bapak Wayudi Roy, Ibu Roy Wayudi kalian kula sekani gending saklajengipun ngalinang Mama Ilmi nggih disukani gending ninggalno katresnan nggih semoga nggih kalian monggo ditumpakno alon-alon nggih yo yo ya orang Mbak Wendy digoyang alon-alon dipateni ae mikir Ige Rama. Nangis sajroning atiku nalika sliramu tinggalku amal
terus monggo ditumbak-tumbakno nggih keluarga besar Bapak Wayudi Roy, Ibu Roy Wayudi nggih. Kula sukani gending telahir khusus sing dipacaki kemanten lek mboten sing numpak nggih. Gending telahir mama niki wonten pamundutan saking Bapak Loso penjual es krim duwike 10.000 ngersakake gending kabur kanginan semangga kang kendang ditarik alon-alon. Goyang dong. Goyang jo. Yo. Ditarik alon-alon mama. Karang lo. Yo.
kabur kanginan nggih nggih menika gending telahir teng wonten ing Kepiari Reok Setiakawan nggih amargi waktu sampun cukup putra wayah Bapak Wayudi Roy Ibu Roy Wayudi sesarengan derek-derekipun utawi ponak-ponakipun sampun numpak Reok Setiakawan Bapak Jai saka Kalipipi para rawuh sesarengan Rahayu Audio Sound System Mas Hafiz saking Jakarta Tempel Lumajang ugi sesarengan artis produksi multimedia video syuting Mas Eko Kindawan Sukodono para rawuh panjenengan Roti Amir Sandi dos pundi Kepiari Reok Setiakawan yo
Iya kanca